Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa nakhussu khussatan muallif hadzal kitab Abdullah al-Umari al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Halaman 22 ya. Tanbihun utawi iki iku pepeling. Innama yukaffiru angin pestine bakal nutupi apa saumu Ramadhana puasa Ramadan adzunuba ing pira-pira dosa kullaha sekabiane dosa au ba'daha utawa sebagiane dosa iku alal khilafi ing atase persulayaan. Ulama berbeda pendapat tentang bagaimana puasa Ramadan bisa menjadi penghapus bagi dosa-dosa mata qaddama wa mata akhara ya, yang kemarin itu. Idza ra'a ing dalem ari kalane jaga sapa as-shaimu shaim hududahu ing pira-pira watese saum wa hafadha lan jaga sapa shaim ala syaraitihi ing atase pira-pira syarate saum. Lima kaduwe hadis sabata kang wis tetep apa ma an Abi Sa'id Al-Khudri saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong iku soma puasa sapa man Ramadhana ing Ramadan wa arafa Waalaikumsalam wa arafalan weruh sapa man hududahu ing pira-pira watese puasa Ramadan wa tahaffadzalan dadi jaga sapa man ma ing suwiji-wiji yang bagi kang sayugya apa ma lahu kaduwe man ayat tahafadon yento jaga sapa man kufiro mangkat den ampuni den tutup den apus apa ma dosa qoblahu kang ana ing dalem sadurunge Ramadan. Ini tambih, ini sebagai penutup dari pembahasan kemarin ya, bahwa puasanya seseorang puasa Ramadan bisa menjadikan sarana untuk menghapus dosa dengan perincian yang kemarin. Kalau dosanya besar maka menjadi kecil, jadi lebih ringan. Yang dosanya kecil maka akan dihapus total. Bagi yang tidak punya dosa maka akan ditambahkan kebaikan. Nah, itu ada syaratnya. Syaratnya apa? Syaratnya ra'asaimu hududahu wa hafadhu ala syaraitihi. Syaratnya itu seorang yang puasa tadi mampu untuk mengendalikan atau menjaga batasan-batasan yang harus dia kerjakan ketika sedang berpuasa. Wong puasa ki ora sekedar apa? Nahan mangan, nahan minum, ora sekedar kuwi tapi juga jawarih, seluruh kudu jawarih mah. Jawarih itu seluruh anggota badan itu harus dijaga ya. Ini sudah dibahas tentang bagaimana puasanya awam, puasanya khawas, dan puasanya khawasil khawas itu sudah dibahas pada pengajian Ramadan tahun lalu. Ya. Asraru Saum yang diambil dari kitab Ihya Ulumuddin karya Imam Ghazali. Hadisnya tadi, man soma Ramadan wa arafa hududahu wa tahaffadha ma yanbaghi lahu ayatahaffadha kufira ma qablahu. Rawahu wis ngriwayataken ing hadis sapa Ibnu Hibban fi sahihihi. Ibnu Hibban fi sahihihi ing dalam kitab Sahih Ibnu Hibban. Wal Baihaqi lan
Al-Baihaqi fi sunani ing dalam Sunan Baihaqi. Sekian ngalih judulnya. Fadlul Judi halaman 23. Fadlul Judi utawi iki iku bahas tentang keutamaane dermawan. Dermawan ngerti ya? Apa dermawan kok? Loman, baik ya, gampang ngupai, ringan tangan. Watilawatil Qur'ani lan baca Al-Qur'an, lan keutamaane baca Al-Qur'an fi syahri Ramadhana ing dalem bulan Ramadan. Keutamaan dermawan dan membaca Al-Qur'an di bulan Ramadan. Fi sahihaini ing dalem kitab sahih loro. An Ibni Abbasin sangking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala. Qala dawuh sapa Ibnu Abbas. Kana ana sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku ajwadan nasi luwih dermawan-dermawane manusa. Bil khairi kelawan kebagusan. Cetakannya rada rusak nih kono ya, acak-acakan hadisnya. Rasul adalah orang paling dermawan, paling gampang dalam kebaikan. Wa kana lan ana apa ajwaduma luwi dermawan-dermawane suwiji-wiji yakunu kang ana apa fi Ramadhana ing dalem wulan Ramadan. Hina yalqahu ing dalem ari kalane tatkalane nemuni ing Kanjeng Nabi sapa Jibrilu malaikat Jibril alaihi salam. Wa kana lan ana sapa Jibril iku yalqahu nemuni sapa Jibril ing Kanjeng Nabi fi kulli lailatin ing dalem saben-saben wengi. Fayudari suhu mangka mulangi sapa Jibril ing Kanjeng Nabi Al-Qur'ana ing Qur'an. Ini hadis diriwayatkan dari Ibnu Abbas. Rasulullah itu orang yang paling gampang, ya. Gampang berbuat baik kepada manusia. Yang paling gampang Nabi Muhammad SAW. Apalagi pada saat bulan Ramadan. Ning wulan selain Ramadan bae Nabi Muhammad iku ajwadun nas bil khair. Apalagi di dalam bulan Ramadan. Dibuktikan dengan apa? Ketika malaikat Jibril menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala Rasulullahi mangka yakti temen utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ajwadu luwih loman, luwih dermawan dalam bulan Ramadan itu bil khairi kelawan kebagusan min rihi tinimbang saking angin al mursalati kang bertiup, kang berhembus. Nabi Muhammad itu menjadi orang yang paling muda, yang paling lembut, paling dermawan. Bahkan lebih enak daripada tiupan angin. Itu hanya perumpamaan sebenarnya. Majazi, hanya perumpamaan saja. Lebih nyaman daripada angin yang bertiup. La yus'alu oraden suwun. Sapa Kanjeng Nabi an syai'in saking suwiji-wiji illa a'tohu angin kejaba bakal paring sapa Kanjeng Nabi ya, ingma. Al-judu utawi dermawan utawi kata jud iku sa'atul atoi ambane peparing wa kasratuhu lan akehe peparing. Wallahu lan utawi Allah Ta'ala maha luhur sapa Allah iku yusofu den sifati sapa Allah bil judi kelawan sifat jud dermawan. Wa min asma'ihi lan iku setengah saking piro-piro asmane Gusti Allah iku al-jawadu. Wa min asma'ihi lan iku setengah saking piro-piro asmane Gusti Allah al-jawadu utawi asma jawad. Bi fathil wawi kelawan den fathah huruf waune al mukhaffafati kang den entengaken. Jadi jawad itu tidak pakai tasdid, al jawad artinya yang maha dermawan.
Tapi ada juga kosakata yang pakai tasdid ya, al-jawad. Sifatnya Gusti Allah al-jawad, maha dermawan. Kanjeng Nabi ya dermawan, apalagi ketika masuk bulan suci Ramadan lebih dermawan. Nah, ini yang harus kita contohkan. Mulane masjid-masjid, musola-musola kan biasanya ngelatih kedermawanannya wong Islam. Mulane ketika tas sembahyang terawih sengaja anak kultum supaya apa? Supaya anak kesempatan kotaknya muter. Kan kotak muter kan kudu ngompas kudu lagi ngompas jamaah, tapi ngelatih jamaah supaya ngamalaken hadisnya Kanjeng Nabi, yaitu supaya ning wulan suci Ramadan iki dadi wong sing luwih dermawan. Jadi muteraken kotak ning jero masjid ketika pragat tarawih iku hukumnya ora bidah ora apa, tapi sunnah karena ngelatih supaya ya durung tentu ning jaba masjid pada ya ada wong ngemis punten maning punten maaf maning maaf ya wis amale lewat masjid. Tapi ya masih banyak sarana yang bisa dijadikan tempat untuk beramal yang masih akeh. Wa fi sunanilan ing dalem Sunan At-Tirmidzi an Sa'ad bin Abi Waqqas saking Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annallaha sak temene Gusti Allah iku jawadun dermawan yuhibbu kang demen sapa Allah aljuda ing kedermawanan karimun tur mulia yuhibbu kang demen sapa Allah al karoma ing kemuliaan. Allah itu maha dermawan mencintai sikap dermawan dan Allah itu maha mulia mencintai kemuliaan. Wa fit Tirmidzi ing dalem hadis Tirmidzi aidon kelawan maning an Abi Dzarrin cinarita saking Abu Dzar radhiyallahu anhu anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam an rabbihi saking pangerane Kanjeng Nabi. Nah, iki hadis qudsi arane. Ta'ala maha luhur sapa Allah. Qala dawuh ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa hayyakum wa maitakum wa rutbakum wa yabisakum ijtama'u fi sa'idin wahidin. Ya ibadi, duh kaula ingsun kijare Gusti Allah. Lau anna awwalakum, lamun satemene wong awal sira kabeh. Wa akhirakum lan wong akhir sira kabeh. Wa hayyakum lan wong urip sira kabeh. Wa mayitakum lan wong mati sira kabeh. Wa rutbakum lan wong lan teteles sira kabeh waya bisakum lan garing sira kabeh iku ijtama'u pada kumpul sapa kabeh mau fi sa'idin ing dalem lemah dhuwur wahidin kang siji fasa'ala mangkan jaluk sapa kullu insanin saben-saben manusia mingkum saking sira kabeh ma ing suwiji-wiji balagot kang tumeka apa umniyatuhu piro-piro sejane insan sejane ahadikum fa'ataitu mangka paring sapa ingsun kulla sailin ing saben-saben wong kang jaluk mingkum saking sira kabeh manakoso mangka ora ngurangi apa dzalika mengkono-mengkono permintaan soal min mulki saking kerajaane ingsun illa kama angin kejaba kaya suwiji-wiji lau anna ahadakum lamun sak temene salah siji ira kabeh iku marro liwatan sapa ahadukum bil bahri tetemu kelawan laut faghamasa mangka ngecelupaken sapa ahadukum fihi ing dalem bahr ibrotan ing jarum summa rafa'aha nuli ngangkat sapa ahadukum ing ibroh ilaihi maring bahar dalika mangka utawi mengkono-mengkono ngencelumaken jarum ning lautan terus diangkat bi anni kelawan sak temene ingsun iku jawadun kang maha dermawan
wajidun kang maha sugih ya. Majidun kang maha baik bagus, af'alu kang agawe sapa ingsun ma ing suwiji-wiji uridu kang karep sapa ingsun. Kudu Indosat uridu kudu ya. Uridu. Sampai jare Gusti Allah ning hadits kursi ya. Kalau seluruh manusia dari zaman Nabi Adam sampai nanti di akhir zaman, orang yang sudah matinya, orang yang masih hidupnya, dikumpulkan semua jadi satu. Kemudian mereka satu persatu menyampaikan permintaan kepada Allah. Bahkan permintaannya itu umniyah. Permintaan yang tidak masuk akal. Tamanni itu kan sesuatu yang diinginkan tapi mustahil terjadi. Misalnya, ya Allah, lamun mah kita ki ganti umur 10 tahun maning, anjing akal boleh. Ya. Walaupun permintaan itu tidak atau mustahil untuk terjadi. Kemudian Allah mencukupi atau memberikan apa-apa yang diminta oleh setiap manusia yang meminta tadi. Maka tidak akan berkurang sedikit pun kerajaan Allah. Milik Allah. Tidak akan berkurang sedikit pun. Itu semua hanya diumpamakan seperti kamu bawa jarum, kemudian berangkat ke Plentong. Celumakan jarum mening Plentong terus diangkat. Nah, iku sing kegawaning pucuk yang jarum sing netes tes. Itu adalah milik Allah yang sudah diberikan kepada seluruh makhluk yang tadi minta. Berarti mesti akeh boleh. Oh ya jelas. Paling pirang sese, pirang mili tukang minyak wangi. Pucuk yang jarum. Ya, laka semili-mili acan ya. Pucuk yang jarum. Lautan begitu luasnya. Itu milik Allah. Tapi Allah kasih ya, karena Allah maha dermawan, Allah maha memiliki, Allah maha baik. Coba wong segi lamun duite akeh, dijaluk 1000 mayu beli, durung tentu. Biasanya wong makin sugi makin medit. Kenapa coba? Makin sugi makin medit kenapa? Karena jiwanya semakin terlatih ingin memiliki. Wong makin sugi ki makin jiwa pengen memiliki ne akeh. Mulane orang tahu liren wong loro duitku. Wis sugih duwe mobil pengen duwe istana. Duwe istana pengen duwe rabi akeh. Terus karena apa? Semakin punya harta semakin jiwanya dilatih untuk memiliki lebih. Beda karo wong melarat, sok bae deleng. Wong melarat iku bakal ana sing njaluk malah ora tega sih. Kita ge pengen pernah puasa bukane angel ki ana wong njaluk pai. Sok ning kisah-kisah tentang memberi tentang apa rata-rata sing diceritakan ke wong melarat. Contoh Ibrahim bin Adham ketika pengen naik haji ngumpuli duit akeh teman. Melarat berarti kan. Giliran pengen mangkat ana tanggane sing kelaparan, neken duitnya. Dheweke harus tidak mangkat haji. Iki contoh bahwa rata-rata ning kisah-kisah wong-wong bengen iku sing dermawan iku wong-wong melarat. Bakal wong-wong sugih ya rata-rata mau. Nah Gusti Allah ki maha sugih, tapi Gusti Allah ora eman, tapi eman bae. Eman aja ping pindo ya, eman sepisan bae. Maka ping pindo eman oli. Eman. Nah, itu. Atau utawi pemberiane ingsun iku kalamun ya. Tinggal ngomong jare Gusti Allah. Wa adzabilan utawi adzabe ingsun iku kalamun ya, tinggal ngomong. Innama amri angin pestine utawi urusane ingsun lisaiin kaduwe suwiji-wiji. Idza aradtu ing dalem ari kalane karep sapa ingsun an akula yen to bakal ngucap sapa ingsun lahu maring syai kun dadi sira fayakunu mangka dadi sapa syai. Jadi Gusti Allah ya kita pengen naik sesuatu ning sapa tinggal ngomong, pengen naik adab tinggal pengen naik anugerah tinggal ngomong, pengen naik adab tinggal ngomong. Kenapa? Karena Gusti Allah tinggal ngomong kun bae fayakun. Yasin ayat pira kana? Nasi kelingan beli. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Ayat terakhir. Wa kana lan ana sapaan nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ajwada bani Adam luwih dermawan-dermawane anak putu Adam alal itlaqi ing atase mutlak. Kama kaya hadis kama
kaya keterangan fi hadzal hadis ing dalam ikilah hadis. Nabi Muhammad adalah manusia paling dermawan, sebagaimana yang dijelaskan oleh hadis tadi. Wa fis sahihain ing dalam kitab sahih loro an Anasin saking Anas radhiyallahu anhu qala dawu sapa Anas. Kana Anas apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ahsanan nasi luwih bagus-baguse manusia. Wa asja'an nasi lan luwih wani-wanine manusia. Wa ajwadan nasi lan luwih dermawan-dermawane manusia. Nabi Muhammad itu orang paling bagus, orang paling berani dalam kebenaran, dan orang paling dermawan. Wa kana lan ana apa juduhu dermawane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yatadha'afu dadi nikel, dadi berlipat fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan wa yazdadu lan dadi tambah apa dermawane Kanjeng Nabi. Wa dzalikal utawi mengkono-mengkono dadi tambah dadi berlipat iku li asbabin krana pira-pira sebab. Ahadiha salah sijine sing kaping kawitane asbab anna syahra ramadhana sak temene wulan Ramadan iku musimul khairati, musim kebaikan. Li anna ni'amallahi krana sak temene pira-pira nikmate Gusti Allah iku li anna ni'amallahi krana sak temene pira-pira nikmate Gusti Allah ala ibadihi ing atase pira-pira kaulane Gusti Allah fihi ing dalam syahrul Ramadan iku zaidatun tambah ala ghairihi tinimbang ala ghairihi ing atase liyane wulan Ramadan. Kenapa Nabi Muhammad itu setiap kali bulan Ramadan menjadi lebih dermawan daripada bulan-bulan selainnya? Alasan yang pertama itu karena pada saat bulan suci Ramadan itu menjadi musim kebaikan. Kenapa? Karena Allah pada bulan Ramadan memberikan nikmat yang lebih kepada umat manusia. Fakana mangka ana sapaan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yu'athiru marisaken mutaba'ata sunnatillahi ing ngetut mbureni sunai Gusti Allah fi ibadihi ing dalem pira-pira kaulane Gusti Allah. Maka Nabi Muhammad itu mewarisi dan memberikan contoh kepada kita semua untuk apa? Untuk meniru af'alnya Allah, perbuatannya Allah, yaitu salah satunya adalah jawad, menjadi orang yang dermawan. Mulanya mumpung ning bulan puasa, ayo, ini sebagus hingga wajabur apa ini dermawan. Walaupun kedermawanannya berasal dari orang lain yang dermawan kan. Kan rata-rata juga sing musuh lagi deh. Tapi ya dermawan, ini bener. Dermawan, jadi dermawan terus. Bulan puasa. Durung tentu, bahkan yang jabah bulan puasa durung tentu nih masjid akeh jabur dia boleh. Mau tas safarian makan boleh. Dipai boleh. Nah iya gue arane muncul banyak orang dermawan di bulan Ramadan. Nikmatnya nambah. Durung tentu nih bulan Ramadan selain Ramadan mangan. Sanihima. Ya, kang kaping pindho. Annas sedekah sak temene sedekah fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan iku afdolu. Iku afdolu luwi utama minha. Saking sedekah fi minha tinimbang sedekah fi ghairihi ing dalam liyane bulan Ramadan. 5 krana hadis ja kang wis teka fi Sunan Tirmidzi ing dalam kitab Sunan Tirmidzi wa ghairihi lan liyane Imam Tirmidzi. An Anasin cinarita saking sahabat Anas anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam afdhalus shadaqati shadaqatun fi Ramadan. Iki Kanjeng Nabi hadise. Afdhalus shadaqati utawi luwi utama-utamane sedekah iku shadaqatun sedekah fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan. Sedekah ya pada sedekah. Mangkat sing omana banyu gawa banyu, duwe gula gawa gula. Syukur-syukur mengkonon. Tuker-tukeran jabur ning kene. Ayo siram mangan banyune kita, mangan panganane kita. Terus ya. Banyak. Sedekah ya tidak hanya di majelis sedekah ning lapangan ya akeh. Keliling dan gawa takjil dan beriwe. Sedekah. Salisiha ya. Kaping telune. I'anatus shaimina.
nulung piro-piro wong kang puasa, wal qaimin lan piro-piro wong kang jumeneng salat, wa dzakirin lan wong kang zikir, ala taatihim ing atase ketaatane shaimin qaimin dzakirin. Fayastaujabu istaujaba yastaujibu fayastaujibu mangka nyebabaken apa i'anah apa ya i'anah ya bidzalika kelawan mengkono-mengkono i'anatus shaimin apa mislu ajrihim sepadane pahalane shaimin qaimin dzakirin. Yang ketiga penyebab supaya penyebab dari atau alasan di bulan Ramadan itu kita harus banyak bersedekah. Yang ketiga alasannya itu untuk menolong orang-orang yang puasa. Berarti naik takjil kan. Qaimin menolong orang-orang yang sedang beribadah, sholat, upaya apa nih masjid. Wadzakirin membantu orang-orang yang sedang fokus zikir. Ala ta'atihim supaya mereka tetap tekun dalam ketaatan. Kalau kita bisa seperti itu maka kita juga akan mendapatkan pahala yang sama dengan mereka. 5 kadue hadis ja'a kang wis teka fi sunanit Tirmidzi dalam Sunan Tirmidzi. 5 krono hadis ja'a kang wis teka fi sunanit Tirmidzi dalam Sunan Tirmidzi wan nisa'i lan nisa'i wa ibnu Majah lan Ibnu Majah an Zaid bin Khalid al-Juhni radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Kanjeng Nabi man fattara man utawi sapane wong kang fattara kang ngupai iftar sapa man so iman ing wong puasa kana mangka ana sapa man kana mangka ana lahu kaduwe man apa mislu ajrihi sepadane ganjarane shaim ghairu annahu liyane sak temene man iku layang kusu ora ngurangi sapa man min ajri shaimi saking pahalane wong kang puasa layang kusu ora kurang min ajri shaimi saking pahalane wong kang puasa apa syai'un suwiji-wiji. Barang siapa yang memberikan makanan berbuka kepada orang-orang yang puasa, maka dia akan mendapatkan pahala seperti pahalanya orang yang berpuasa tadi tanpa mengurangi pahalanya orang yang berpuasa. Jadi dalam anak wong puasa kus dipakai takjil ning wong sejen. Engko sing naik takjil oli pahalane kita ne berarti pahalane berkurang ora ya. Jadi pahalanya dewek-dewek. Wong sing puasa ya oli pahalane dewek, wong sing naik takjil oli pahala sing takerane setara karo wong sing puasa. Tapi aja digadiaken dalil kita mau orapan puasa, duitnya akeh iki ngupai wong buka bae. Jadi pahalane kan tetep oli. Ya aja orang bener ngono. Wis dinasah, wis dihapus, pengen sih oleh lagi pertama kali syariat puasa turun. Milih pengen puasa apa it'amu miskin. Nah, sekian wis ora oleh kudu puasa kecuali syaikhun kabir sing ora kuat puasa iku oleh bayar fidyah. Nah, iki bahas tentang anjuran untuk memberi makan orang yang berpuasa. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat lin nisa'i kadue nisa'i wa Ibnu Khuzaimah fi sahihi ing dalam Ibnu Sahih. Man jahaza ghazian man utawi sapane wong jahaza kang nyiapaken sapa man ghazian ing wong kang perang au jahaza utawa nyiapaken sapa man hajan ing wong kang haji au khalafahu utawa ganti sapa man ing wong kang haji fi ahlihi ing dalam keluargane wong haji au fattara utawa nai buka sapa man so iman ing wong kang puasa kana mangka ana lahu kaduwe man
apa mislu ujurihim sepadane piro-piro ganjarane wong perang, wong haji, wong puasa min ghairi ayang kuso saking tanpa yen to ngurangi min ujurihim saking piro-piro pahalane wong mau kabeh apa syai'un suwiji-wiji. Barang siapa yang membantu menyiapkan perang fisabilillah ya, sekedar nyiapakan doang, nai sangu, nai kendaraan, nai senjata, au jahaza hajan atau membantu orang yang mau berangkat haji. Biasanya kan bakal makan haji nyangoni boleh. Nah, itu lamun diniati nekian aja diniati engko balikin nitip anu ya. Kasih nitip-nitip ya berarti ya keluar dari makna hadis. Bantu nyiapakan ya, nyiapakan berupa tenaga maupun finansial bantu. Atau khalafahu fi ahlihi. Ketika misalnya kita mangkat haji atau mangkat umroh. Keluarganya kita kan berarti dengan kita kan sebagai penanggung keluarga ya boleh. Kita mangkat berarti lah kasih nanggung kan. Nah, ada orang yang mau menggantikan tugasnya kita. Tapi bukan tugas sebagai suami ya mas. Tugas sebagai penanggung. Ngopen nih, misalnya majelisnya tempat ngaji ki karena laka ngabi misalnya sohan ngajar, nuzul ngajar ya. Sarul karo apri ngajar ya berarti ganteni habis lagi mangkat umroh. Maka akan mendapatkan pahala yang sama dengan pahala yang didapatkan oleh orang yang sedang ibadahnya tadi. Tanpa mengurangi pahala dari orang yang beribadahnya sama sekali. Robian yang keempat, anna syahra ramadhana sak temene wulan Ramadan iku syahrul muasati. Wulane bantu ngringanaken. Bulan di mana tempat seseorang biasanya itu membantu meringankan orang lain. Wa ta'awunilan saling tolong menolong wal musa'adati lan saling bantu. 5 karena hadis rawahu kang wis ngriwayataken ing Mas apa Ibnu Khuzaimah wal Baihaqi lan Baihaqi an Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Salman Al-Farisi khatobana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir yaumin min Sya'ban qala khatobana khutbah ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir yaumin ing dalam akhir dina min Sya'ban saking wulan Sya'ban qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Ya ayuhan nasu, sekabehane manusia, qad adzullukum, qad adzallakum, teman-teman wis ngiyub-ngiyubi ing sira kabeh apa syahrun wulan azimun kang agung, mubarakun kang den berkahi. Syahrun wulan fihi kang iku ana ing dalem syahr lailatun utawi wengi khairun kang luwih bagus min alfi syahrin tinimbang saking 1000 bulan. Wahai manusia ya, akan datang bulan yang agung yang diberkahi, bulan yang mana di dalamnya terdapat malam yang lebih baik malam itu daripada 1000 bulan. Syahrun wulan ja'ala kang wis dadiaken sapa Allah siyamahu ing puasane syahr faridatan ing wajib wa qiyamal lailihi lan salat laile syahr tatawuan ing sunnah. Bulan yang mana Allah telah menjadikan puasanya sebagai puasa fardu pengganti puasa salah satu ayamin min kulli syahrin yang mana syariat itu dari zaman Nabi Nuh ya. Dan juga mengganti sholat puasa Asyura ya, puasa Asyura. Dan juga malamnya menjadi ibadah yang sunnah, ana tarawih ya. Wow, salat tarawih ora ribut-ribut, rakaate pira tinggal salat melui imam. Man taqarraba fihi bi khoslatin kana kaman adda faridatan fi masiwah. Man utawi sapane wong taqarraba kang keparek sapa man fihi ing dalem sahar bi khoslatin kelawan tingkah bagus kana mangka anak sapa man iku kaman kaya wong ada kang nglakoni sapa man faridotan ing kefarduan ing wajib fima ing dalem suwiji-wiji siwahu kang liyane syahrul Ramadan.
Barang siapa yang berbuat baik di dalam bulan suci Ramadan, siapa orangnya yang niat taqarrub kepada Allah dengan berbuat baik apa saja, ya, berbuat baik, maka seperti orang yang mengerjakan kewajiban di bulan selain Ramadan. Berarti anak pahalanya, ya boleh. Waman adda faridatan fihi kana kaman adda sab'ina faridatan fi masiwah. Waman lan sapane wong adda kang nglakoni sapaman faridatan ing kefarduan fihi ing dalem syahr kana mangka ana. Sapaman iku kaman kaya wong adda kang nglakoni sapaman sab'ina ing 70 apane faridatan kefarduane fima ing dalem bulan siwahu kang liyane syahrul Ramadan. Barang siapa mengerjakan satu ibadah fardu, maka setara dengan mengerjakan 70 ibadah fardu di selain bulan Ramadan. Jadi sholat sira, sholat maghrib, satu kali sholat maghrib itu setara pahalanya kayak wong lakoni sholat maghrib 70 kali, tapi di luar bulan Ramadan. Semua kefarduan, semua ibadah fardu. Wahuwa utawi syahru Ramadan iku syahrus sabri, bulan sabar. Wasobrul utawi sabar, sawabuhu ya pahalane sabar iku jannah, al jannatu surga. Bulan Ramadan iku syahrus sabri, bulannya sabar. Ya, kita sabar dari mengekang jiwa untuk menuntaskan hasratnya. Kita sabar, ya. Siangnya menahan makan, padahal makanan yang kita hadapi makanan halal. Kita menahan minum, padahal minum yang kita hadapi minuman halal. Kalau yang sudah punya pasangan kita pasangan yang halal. Tapi kita mau menahan itu semua demi apa? Demi Allah. Karena Allah. Sabar ya. Biasa ngelatih pengen makan kan. Biasanya jam 10 ngeli pisan. Tahan, sabar ya. Melatih diri. Wasobru thawabuhul jannah. Orang yang sabar itu atau kesabaran itu pahalanya adalah surga. Wasyahrul muwasati lan wulan saling bantu. Wasyahrun lan wulan yuzadu kang den tambahi fi rizqil mukmin ing dalem rezekine wong kang iman fihi ing dalem syahr. Bulan Ramadan itu orang beriman rizkinya akan ditambah. Jadi aja ngeluh. Ya bulan puasa dagangannya orang payu misalnya. Biasa dagang awan sekeket. Lah tinggal dagangnya sore kan gampang. Tapi nanti akan Allah bukakan rizki dari pintu yang lain. Percaya. Yang penting bertakwa ning Gusti Allah. Yang penting ngelakoni ibadah. Waya puasa ya puasa. Waya traweh ya lamun kober traweh. Witir dilakoni. Sholat fardu aja bolong-bolong. Insya Allah rizki wis ana sing ngatur. Orang bakal mati wong nggih lamun rezekine durung entok ya nggih. Orang bakal mati lamun rezekine durung entok. Jadi wis santai bae. Aja pengen dijaluk seki-seki ya buat mati gelis. Sendah ya, sana sing ngatur. Man fattara fihi shaiman, man sapane wong fattara kang nai mangan, nai buka fihi ing dalem sahur shaiman ing wong kang puasa. Kana iku anak Karena iku ana apa naimangan mau magfiratan dadi ampunan lidzunubihi kadue piro-piro dosane man. Wa itqaraqabatihi lan bebasaken perbudakane man minan nari saking neraka. Jadi kalau ada orang yang bisa memberikan makan kepada orang yang berpuasa, makanan berbuka, maka makanan berbuka tadi menjadi sarana diampuninya dosa-dosa orang tersebut dan menjadi sarana terbebasnya orang tadi dari neraka. Ini neraka gue sana daftar namanya. Walaupun masih urip di dunia gitu, daftar namanya gue cantumakan. Nah ketika pada naik buka dihapusi, daftar namanya gue dihapusi. Kira-kira mungkin lah digawe gampang mikir ya. Wa kana lan ana lahu kadue man iku lahu kadue man apa mislu ajri sepadane pahalane wong puasa min ghairi ayang kuso saking tanpa yen to ngurangi
min ajri saking pahalane wong kang puasa apa sayun suwiji-wiji to sayan ing suwiji-wiji bisa. Qalu ngucap atau takon sapa sahabat, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yuftiru shaim. Ya Rasulullah, duh Kanjeng Nabi, laisa kulluna ora utawi saben-saben kita iku yajidu nemu ma ing suwiji-wiji yufatiru kang bukaake atau kang apa rane kang dadi bahan nganggo buka as-shaima wong puasa. Ya Nabi, tidak semua dari kita itu mampu menemukan sesuatu atau mendapatkan sesuatu untuk diberikan kepada orang yang sedang berpuasa karena ana sing melarat kedingnya boleh. Faqala mangkan jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Yu'ti paring sapa Allah hadas thawaba ing ikilah pahala man ing wong fattara kang nai buka sapa man iman ing wong kang puasa ala tamarotin ing atase korma siji ya au syarbatin utawa au syarbati main utawa seteguk minuman putih banyu putih au madzaqqati labanin utawa seteguk susu. Jare para sahabat ngomong, tidak setiap kita tuh orang mampu Kanjeng Nabi. Orang kabeh mampu bisa naik mangan buka wong puasa. Jare Kanjeng Nabi, Allah akan memberikan pahala tersebut bagi orang yang memberikan buka untuk orang yang puasa walaupun hanya berupa satu butir walaupun hanya seteguk air walaupun hanya seteguk air susu. Jadi tinggal pilih buat pen sedekah korma siji mangga. Sebutin kormane sing larang. Ya korma timbang sewada 5.000 antara kening masjid. Lawan korma terlalu keder misalnya bakwan, goreng bakwan. Pokoknya mah apa bae sing bisa dipangan wong puasa lah. Walaupun sekedar setitik itu bakal jare Kanjeng Nabi Allah akan memberikan pahala. Wa huwa utawi syahrul Ramadan iku syahrun wulan awalu kang utawi kawitane syahr iku rahmatun rahmat. Wa ausatuhu lan tengahe syahr iku maghfiratun maghfirah. Wa akhiruhu lan akhire syahr iku idkun bebas minan nari saking neraka. Man khaffafa man utawi sapane wong iku khaffafa ngentengaken sapa man an mamlukihi saking budake man fihi ing dalam Ramadan ghufira mangka ngampuni sapa Allah lahu maring man wa ataqahulan merdeka akan sapa Allah ing man minan nari saking neraka. Ini zaman dulu ya. Barang siapa yang meringankan beban bagi budaknya, bagi karyawannya, ya lawan orang kerja di dalam bulan Ramadan, maka Allah akan mengampuninya dan membebaskannya dari neraka. Man khaffafa an mamlukihi fihi, ya. Meringankan. Ya mungkin lamun dipahami kontekstual sekian, lamun wong duwe karyawannya menggawene aja terlalu berat. Biasanya balik jam 5 jam 3 balik. Pahalanya maka apa? Bakal diampuni dosanya dan akan dibebaskan dari neraka. Fastaghfiru, ya. Mangka becik ngakehaken sira kabeh fihi ing dalam Ramadan min arba'i khisalin saking papat piro-piro tingkah. Maka perbanyaklah 4 hal. Khoslataini rupane tingkah loro iku taroddowanna bakal dadi ridho temenan bihima kelawan sebab khoslatain sapa robbukum pangerane sira kabeh. Wa khoslataini lan tingkah loro la ghinaan ora ana semugih bikum kelawan sira kabeh anhuma saking khoslatain. Fa amal khoslatani mangka utawi khoslatani allatani kang
taraddawanna ridho temenan bihima kelawan khoslatain sapa rabbukum pangeran sira fa syahadatu alla ilaha illallah kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa tastaghfirunahu lan amrih ampura sapa sira kabeh ing Gusti Allah. Ada 4 hal yang harus kita perbanyak di bulan Ramadan. 2 hal pertama, yang pertama adalah syahadat dan istighfar. 2 hal pertama tuh syahadat, istighfar. Kemudian wa amal khoslatani anapun dikana wa amal khoslatani anapun 2 hal allatani kang la ghinaa ora ana semugi bikum kelawan sira kabeh anhuma saking khoslatani fatas aluna mangka jaluk sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah al jannata ing suwarga wa ta'awwadzuna lan jaluk ngreksa sapa sira kabeh bihi kelawan Allah atau ing Allah minan nari saking neraka. 2 hal yang kedua adalah mintalah surga dan minta dijaga oleh Allah dari neraka. Mulane wong zikiran tas salat tarawih apa? Asyhadu alla ilaha illallah. Siji ya boleh. Astaghfirullah loro. Nas'alukal jannata telu wa na'udzubika minan nar. Iki asale sing hadis iki. Jadi sing ngerti iki dalil ya. Kenapa wiridane ngono iki? Ya. Ada 4 hal yang harus kita perbanyak. Lamun bisa dibacanya aja tas tarawih bae, aja wayahe buka puasa bae diakei. Asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah. As'alukal jannata wa na'udzubika minan nar terus. Wa man lan utawi sabane wong sakone minum sapa man so iman ing wong kang puasa sakohu mangka bakal minumaken ing man sapa Allah min haudi saking telagane isun, telaga Kautsar. Surbatan ing minuman la yadmau kang orang ngelak sapa man hatta yadkhula sehingga manjing sapa man al jannata ing surga. Di akhirat itu ada telaga miliknya Nabi Muhammad ya, telaga Kautsar, yang mana kalau orang minum setetes saja dari telaga itu tidak akan merasakan haus selamanya. Itu akan menjadi ganjaran bagi orang-orang yang memberi minum orang-orang yang berpuasa. Kudu memberi minum orang-orang yang puasa tapi sudah masuk maghrib, mesti asar harus dikokon minum, bahaya ya. Aja salah maknane nek minumnya lamun supaya buka. Lawan minum durunge buka oleh beli no. Nek kene sok iman je wong sing lagi puasa ya beli. Kudu muftiron, kudu wong sing lagi buka. Ya orang maksudnya wong sing lagi buka. Falihadhil asbabi mangka iku krana ikilah pira-pira sebab wa ghairi halan liyane asbab kana ana apa juduhu dermawane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tadha'afu dadi ketikal fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Karena sebab itulah 4 hal tadi maka Nabi Muhammad di bulan Ramadan meningkatkan kapasitas kedermawanannya. Wayam bagilana bal yata'akkad. Wayam bagilan sayogilana kaduwe kita bal yata'akkada. Bahkan dadi ta'akkada dan kuatakan fi haqqina ing dalam hak kita apa anak tadi yento neladani sapa kita bihi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi fi'lil khairi ing dalam penggawean bagus wa kathratil judi lan akehe dermawan fi hadas syahri ing dalam ikilah wulan al azimi kang agung al mubaraki kang den berkahi. Sebaiknya kita bahkan dianjurkan bagi kita untuk mengikuti jejak langkah Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang mana beliau melakukan kebaikan, melakukan lebih banyak kebaikan, melakukan lebih banyak kedermawanan di bulan puasa. Aja malah medit bulan puasa niatnya malah bersiap-siap menjadi mustahik ya.
Mustahik gue bakal wong traktir nggoletin sing ana takjil gratis ning endi ya. Pemburu takjil gratis. Ya, kualik arane ya. Iya. Jadi hadis ini jangan dimanfaatkan untuk morotin orang. Padahal kayak wong sing gawa mobil muter-muter kok. Sedekah itu pahalanya. Dewe kan jaluk. Ya arane hadisnya dianggo nggo moroti wong. Saya jen bener beli mengkonon go. Pikir dewek bae lah harapan komentar ya. Harusnya ketika paham hadis itu ya kita yang harus ya dul ulianya jadi tangan yang di atasnya. Ada sampai gawa-gawa hadis mengkono disampaikan yang umum tujuannya nganggo malak ya, nganggo nyaluki duitnya wong. Arane hadisnya nganggo senjata pilit ya, pilit. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana yakti temen ana lakum kanggo sira kabeh fi Rasulillah ing dalam Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku uswatun teladan hasanatun kang bagus. Iku tentang alasan kenapa di dalam bulan suci Ramadan kita harus meningkatkan kadar kedermawanan kita. Ya sing kelorone tentang tilawatul Quran. Wa amma tilawatul Qur'an lan anapun utawi tilawah Quran fi syahri Ramadhana ing dalam bulan Ramadan falaha mangka iku kaduwe tilawah fadlun utawi keutamaan kabiratun kang agung bal yukhadu bahkan den alap min hadzal hadisi saking ikilah hadis kama qala kaya oleh wis dawuh sapa An-Nawawi Imam Nawawi ana sak temene qiraatul Quran iku afdhalul luwi utama min sairil adhkari tinimbang saking sekerine piro-piro zikiran. Idlau kana karena lamun ana apa zikru zikir iku afdhalal luwi utama min hati nimbang qiraatul Quran au yusawiha utawa madani apa zikir ing tilawatul Quran la fa'alahu mangka yakti bakal nglakoni sapa Kanjeng Nabi yakti bakal nglakoni zikir sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Jibril lan Jibril alaihi salam badalan sebagai ganti min mudarasatil Qur'ani saking baca Quran deres Quran. Jare Imam Nawawi baca Quran iku ning bulan Ramadan ya lebih utama daripada zikir. Bahkan dheweke gawe perumpamaan, seandainya zikir itu lebih utama daripada baca Quran di bulan Ramadan, pasti nabi dan malaikat tidak akan deres Quran di bulan Ramadan, tapi lebih kepada zikir. Ini bukti bahwa tadarus Quran itu pahalanya besar di bulan Ramadan. Wa kal anasapa as-salafu wong-wong salaf iku yatsluna pada baca sapa salaf Al-Qur'ana ing Quran fi syahri Ramadhana ing dalam bulan Ramadan fi sholati ing dalam salat wa ghairiha lan liyane salat. Orang-orang dulu, ulama-ulama salaf, para sahabat, para tabi'in atau tabi'in itu sudah membiasakan diri di bulan Ramadan dia membaca Quran di salat walaupun ataupun di luar salat tadarus biasa. Pokoknya ketika bulan Ramadan itu ya syahrul Quran. Terus ngaji terus, barangkali soal pirang jus. Ki pirang jus ki. Ya mendengarnya deres. Ana sing orang deres. Deres lebih utama itu. Ya bagi wong sing duwe waktu. Ya syukur-syukur karon jagani toko karon gawa Quran. Nah, laka pelanggan ngaji. Mumpung bulan Ramadan ning jabane Ramadan mah ya karena baca Quran iku afdol di bulan Ramadan. Kana ana sapa al aswad yaqra'u baca sapa aswad al-Qur'ana ing Al-Qur'an fi kulli lailataini ing dalam saben-saben rong wengi fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan. Al Aswad itu membaca Quran setiap khatam setiap 2 malam di dalam bulan Ramadan. Berarti sing sebengi baca pirang juz? 15 juz. Kuat. Kita pernah baca 7 juz iku tepo cangkem aja. Langsung meletot gak beli bisa ngaji maning. Kesel ya mungkin 15 juz. Ya saking orang biasanya dasarnya. Wa kanal anasapa an-Nakhai, Imam Nakhai iku yaqra'u baca sapa yang Nakhai Al-Qur'ana ing Al-Qur'an fi kulli thalathi layalin ing dalam saben-saben 3 pira-pira wengi fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan.
Imam Nakhai menghatamkan Quran 3 hari sekali di malam bulan Ramadan. Wa fil ashrilan ing dalem wengi 10 al awakhiri kang akhir bulan Ramadan 10 terakhir yaqra'uhu maca sapa an-Nakhai ing Al-Qur'an fi kulli lailataini ing dalem saben-saben rong wengi. Khatam setiap 2 malam sekali. Selain atau 20 hari pertama itu 3 malam sekali khatam. Ketika sudah 10 hari terakhir 2 malam sekali khatam. Wa kanal anasapa Qatadah sahabat Qatadah iku yaktati mungatamaken sapa Qatadah Al-Qur'ana ing Al-Qur'an fi sab'i layalin ing dalam 7 pira-pira wengi daiman kelawan mudawamah langgeng. Wa fi Ramadana lan iku ing dalam bulan Ramadan fi kulli thalathi layalin ing dalam saben-saben 3 pira-pira wengi. Sahabat Qatadah itu setiap 7 hari sekali khatam Quran itu sudah biasa di bulan selain Ramadan. Tapi ketika masuk bulan Ramadan dia ngajinya diperbanyak sehingga setiap 3 hari sekali khatam. Wa fil ashril awakhiri wa fil ashril ing dalam 10 al akhir kang akhir minusa ing Ramadan fi kulli lailatin ing dalam saben-saben wengi. Bahkan Qatadah itu setiap di 10 hari terakhir setiap malam itu khatam 30 juz. Wa kana lan ana sapa Qatadah iku yadrusu belajar Al-Qur'ana ing Al-Qur'an fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Wa kana lan ana sapa Zuhri idza dakhala ing dalam hari kalane manjing sapa Zuhri Ramadan ing puasa Ramadan qala mangka ngucap sapa Zuhri innama huwa tilawatul Qur'an wa it'amut ta'am. Innama huwa ing pestine utawi Zuhri utawi apa kene? Utawi syahr iku tilawatul Qur'ani membaca Qur'an wa it'amut ta'ami lan nei mangan nei panganan. Jare Syekh Zuhri itu ulama ahli hadis Madinah ya di zaman Umar bin Abdul Aziz. Beliau mengatakan bahwa bulan Ramadan iku ya isine mung loro, tilawah Qur'an karo it'amut ta'am. Iku amal sing kudu dilazimaken ing bulan Ramadan ku ya baca Quran karo sedekah seloro dimantepaken jud wa tilawatul Quran. Wa qala dawu sapa Ibnu Abdul Hakam kana ana sapa Malikun Imam Malik bin Anas pendiri mazhab Maliki idza dakhala ing dalem hari kalane manjing sapa apa Ramadan yafirru mangka melayu sapa Malik min qiraatil hadisi saking deres atau membaca hadis wa mujalasati ahli ilmi lan melun dodok ahli ilmu wa aqbala lan madhep sapa Malik bin Anas ala tilawatil Qur'ani ing atase baca Al-Qur'an minal mushafi saking mushaf Al-Qur'an. Bahkan Imam Malik yang spesialis hadis, ulama ahli hadis, pengarang kitab Muwatta, ketika masuk bulan Ramadan iku fokus dheweke, orang baca hadis, orang mulang ngaji, fokus ngaji Quran. Tapi bukan berarti kayak ngaji itu salah, dongnya kan bagusnya pada hataman. Kayak ngaji kitab, oleh beli. Ya oleh karena tanpa ngaji kitab, sira bakal weruh hadis mau, ya boleh. Nah, jadi penting. Jadi anak wayamen kayak ngaji. Nah, selain ini fokus tadarus Quran dan syukur-syukur kalau punya uang yang lebih untuk it'amut ta'am. Walaupun hanya dengan apa tadi? Sebutir kurma, segelinding odading. Bakwan siji, tempe siji iku bagus ya. Pahalanya setara. Bakwan siji pahalanya setara karo wong puak. Wah, sus mahal pisan. Momene mung 30 dina, bahkan 29 kayane ya. Di luar gun selaka ya. Mulanya ya sedekah sing rajin dengan cara apapun. Tekang di mau. Wa qala lan dawuh sapa Abdul Razzaq kana ana sapa Sufyan Ats-Tsauri iku idza dakhala ing dalem hari kalane manjing apa Ramadan bulan Ramadan tarokan ninggal sapa Sufyan jami'al ibadati ing dalem sekabehane pira-pira jami'al ibadati ing sekabehane pira-pira ibadah wa aqbalan madhep sapa Sufyan Ats-Tsauri ala tilawatil Qur'ani ing atase tilawah Qur'an
Sufyan Tsauri ketika masuk bulan Ramadan, beliau tinggalkan seluruh ibadah rutinnya dan fokus hanya membaca Quran. Wa kana lan ana li Syafi'i kadue Syafi'i fi Ramadan yang dalam bulan Ramadan situna khotmatan. Situna swidak khotmatan hatame. Yaqra'uha kang baca ing khotmah fi ghairi salati ing dalam liyane salat. Imam Syafi'i itu di luar sholatnya saja ketika bulan Ramadan membaca sebanyak 60 kali khatam. Berarti sedina ping pira khatam? Ping loro. Sedina berarti pira kulo? Sing sekuran pirang juz? Berarti lamun rong kali khatam pirang juz? Swidak juz sedina, kuat boleh. Itu di luar sholat Imam Syafi'i. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono Abu Hanifah waqalan ngucap sapa Sufyan kana ana sapa Zabid al-Yami idza hadara ing dalem arakalane hadir apa Ramadan akhdoro maka apa akhdoro ngadiri sapa Zabid al-Yami al-masahifa ing piro-piro mushaf Quran wa jama'alan ngumpulaken ilaihi maring Sufyan maring Zabid al-Yami ashabahu ing piro-piro sahabate Zabid al-Yami. Ketika bulan Ramadan itu ya teman-temannya dipanggil terus bacakan Al-Qur'an. Zabid al-Yami. Wa kana lan ana sapa Aisyah Siti Aisyah ummul mukminin rupane ibuke pira-pira wong kang beriman radhiyallahu anha iku taqra'u baca sapa Siti Aisyah fil mushaf ing dalam mushaf Quran awalan naharin ing kawitane rina fi syahrin ing dalam bulan fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Fa idza tala'at mangka ing dalam hari kalane meletek apa samsu srengenge namat turu sapa Siti Aisyah wal maksud lan ta maksude anna syahra sak temene wulan Ramadan sahar Ramadan iku syahrul Qur'ani wulane Quran yang bagi sayogyo apal iktsaru ngakeh-ngakehaken fi ing dalam sahar Ramadan minat tilawati saking baca Quran biqadril imkani kelawan kira-kira kongang. Di bulan Ramadan itu sebaiknya memperbanyak membaca Al-Qur'an sesempatnya sebisa mungkin sesuai dengan kemampuan waktu yang kita miliki. Wa minal hikmati dan iku setengah saking hikmah fi dzalika ing dalam baca Quran ayam dima yen to dadi kumpul apa Al-Qur'an ila siyami maring puasa fi syafaati ing dalam nyapaati lil abdi kaduwene kaula yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Dengan begitu, dengan kita fokus ibadah juga fokus membaca Quran, maka akan bersatulah Al-Qur'an dan puasa kita menjadi penolong bagi kita nanti di hari kiamat. 5 karena hadis kang wis teka fil musnading dalam musnad an Abdillah sang Abdullah bin Umar an Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi asyamu wal Qur'anu yasfa'ani lil abdi yaumal qiyamati. Asyamu tawi puasa wal Qur'an lan Al-Qur'an iku yasfa'ani paring syafaat sapa siam lan Qur'an lil abdi maring kaula yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Yaqulu ngucap sapa asyamu puasa ai tegese Robbi duh Gusti mana tahu wis nyegah sapa panjenengan ing soim atau ama ing mangan wasyarobalan minum bin nahari ing dalam waktu awan fasyafa'ani mangka nolongi sapa abad ing ingsun fihi ing dalam sahar wa yaqulan ngucap sapa Al-Qur'an mana tahu wis nyegah sapa panjenengan ing abad annauma ing turu bilaili ing dalam waktu wengi fasyafa'ani mangka dikit fasyafi'ni mangka kula aturi paring ngizinaken syafaat panjenengan ing ingsun fihi ing dalam abad fayasfa'ani mangka paring syafaat sapa siam lan Quran ing
abad mau. Sahahahu wis ngesahkan ing hadis apa Al-Hakim Imam Hakim. Tilawah Quran dan puasa itu nanti di hari kiamat akan bersatu memberikan syafaat kepada kita. Maka kita sebaiknya ya di dalam momentum yang sangat baik di bulan Ramadan perbanyak amalan soleh, terutama orang yang ringan tangannya, menjadi orang yang gampang membantu dalam bentuk tenaga, pikiran, finansial kalau memang ada, membantu dalam bentuk apapun. Yang penting ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kemudian it'amut ta'am, kita beri makan orang-orang yang membutuhkan, bukan hanya orang yang mau buka puasa, tapi orang-orang miskin yang kelaparan, yang terlantar, anak-anak yatim, jompo, kita sedekahi kalau memang punya harta. Dan juga fokus malam harinya kalau memang sempat baca tadarus Quran. Mulanya masjidnya sampai kosong tadarus sampai jam 9:30 terus mangkat meneng ngaji. Wallahu a'lam bishawab. Amin ya rabbal alamin. Allahumma inni qad istawda'tuka ma 'allamtani farad hajati ilai. Allahumma inni qad istawda'tuka ma 'allamtani farad hajati ilai. Allahumma inni qad istawda'tuka ma 'allamtani farad hajati ilai. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir